kowe mikir yo. Gila-gilo yo denden sawah. Anu kan, gandeng nanang ngadeg wis kancan ana ngadeg pisan. Wis Mas ning kono bae, ning kono bae, ning kono bae. Sabar ya, tenggoku kopong. Si enom kok dengkule kopong kaya wis tuwek ae. Nek bapak no dengkule kopong wis biasa. Saking cahrat tau leren. Iki spesial lho awake dhewe lho, Gong. Nduk niken iki ora dalange awake dhewe iki ora gelem tekan gara-gara. Ngono, ya. Nggih, Pak, enjing, Pak. Sugeng enjing. Nglilir niku wae. Maksiut ngoten. Lah kowe iki turu karo ora ya padha-padha petenge lho. Nggih, bentene namung setunggal lho, Pak. Apa? Angger meneng ae dilem. Oh iya. Wes, lakon arep nembang karo Niken Salindri nah. Wong niku adi kula niku. Lah nggih. Ya. Loh, penggemar wayang Nganjuk sik komplit. Nggih, sembah nuwun. Pak Tukul ya sik lenggah. Oh alah Mas. Lah nggih. Mar tak gawakne kaos kemuso lali ya. Oh alah Pak Tukul. Nggih. Saderenge ngaturaken sembah nuwun dumateng Bapak Haji Lukman ingkang sampun nimbali kanca-kanca Dija Laras sak rombongan. Heeh. Mugi-mugi taun ngajeng malih, Pak. Nggih. Amin. Bintang tamu nggih niki Mbak Nika niki. Amin. Wong ngene mboten niki udan deres. Gayam. Oh, nggih. Ya. Iki uga pamundhut saka Mbak apa jenenge kuwi Tia Murti. Nggih, Mbak Tia Murti sembah nuwun. Ya, metik seri Hangling Darmo ngono kae. Nggih. Murene karo sapa nang? Niku wau kula numpak sepeda motor. Dewe. Kalih rencang kula. Sing ning ngarep kowe apa kancamu? Kula no, Pak. Terus sing nang ngarep kowe jurusane ngendi? Langsung benjing innalillahi ngoten mawon. Cangkeme amin. Doro koclok. Wah, ya. Lakon apa? Metik seri angling Darmo. Luar biasa loh Ken. Iki kan catatannya, jujur aku kan. Ndak anu. Oh, catetane ning ngarep kene TV-ne. Oh iya astagfirullah ya Allah Ken, masalah ya. Kae lho. Yo Ken. Lagi iki ndase wong tuwek dicandak karo bocah. Alah wong tuwek apa to? Lah gedene ngono ora ngerti iki lho. Lah iya. On aja nggae kacamata ireng ya ini iki. parah peteng ya Ken. Ana cerita tingkae ula kali ingkang samya jumurayu jenenge ula tampar Ken. Kowe lek nyawang nanang sing kaya ngono kuwi kowe wajib bersyukur lho Ken. Nggih lho, Pak. Iya. Sampeyan dikeki rupa ayu karo Gusti Allah. Nggih. Dikeki swara sing tanpa ana pedote. Aku kowe cilik nganti gedhe rong tau krungu kok Niken Salindri suarane gerok rong tau krungu. leres. Berarti telakmu iki telak istimewa. Disawang iso mripat ya iso nggih nyawang, ya ta? Heeh. Nanang deloken, dheke mripat duwe, ning ora iso nggih nyawang, mergo picek. PC audio gini iki. PC audio apa? Nggih. Tapi bersyukur ya Mas Nanang ya. Oh harus. Sampean dikei kelebihan tapi juga ada kekurangan. Harus. Suarane sampean yo apik. Ora ketang hatiku iso nyawang hatimu ngene Gus. Alhamdulillah kan aku ndak aneh-aneh. Wes ndak neko-neko.